galan. Bengiki piye ta wis ketok kompak ketok ketok kebek wah paranggonane ana 5 lagi dina iki aku ngerti iso iso kompak ngono ya lho iya iki mau lagune apa jenenge aja pepet-pepetan aja lagune iki mau judule apa aja pepet-pepetan aja aja pepet piye aja pepet-pepetan aja kuwi lho. Ora kuwi jeneng lagu apa ngelek-elek? Lagu iki. Aja mbok pitesi ya. Lah apa? Bar dintup tawon bareng kok. Lho. Kok iso lho? Lah aku iki ora sengaja. Lah piye lara-larae piye? Gara-garane tanggaku, kongkonan nyenggrek apa mlinjo. Nyenggrek mlinjo niku wis mateng-mateng. Heeh. Lah rumangsaku ana siji wae. Iki ana gwedhi. Nggih. Kula sing nggae bodhe aku ngono. Wo, lah terus. Tak sengge ora geduk, asengge ora geduk. Sing cendhek-cendhek wis kenek. Wis kenek kabeh. Ana karek siji. Karek siji ning dhuwur. Tak sengge juk. Lah kok muni atuh ngono. Lho, sik to. Mlinjo kok nyuwara atuh lho. Lah kuwi aku gedhi. Lho, sik to. Wah, kowe iki jane ngerti mlijo para tetel. Lah ya sing maune sak dompol-dompol, abang-abang. Iya. Wis tak senggehi sing aku candak-candak. Heeh. Lah karek siji wedine rada dhuwur. Tak senggehi lah kok ngono. Waduh, ngono kuwi. Sik, lah kuwi warnane abang apa ora? Abang. Lah kok nyuwara atuh? Kuwi jebule sing duwe sing tak senggek. Kuwi du mlinjo ya, Del. Lah pikirku aku ngerti ku abang iki mesti mlinjo ta sengge. Kowe ngawur. Lah kok mlinjo ta sengge singkir dewa suara mabuk ngono kuwi. Aku ele nyuwun sewu le, aku yo ngono. Kowe iki yo ngawur kok. Mula ngono ki nek arep tandang gawe apa wae iki dimatke. Lah pikirku yo karepku sak eneke ngono. Ora kok langsung nyenggek wae. Iki dengaran iki, wah elak tenan. Wek ngerti apa ora? Piye? Dino iki aku entuk proyek gede. Proyek apa? Piye to? Dilokas wis poso. Heeh. Mula iki arep enek acara gedhen sak durunge poso. Tenane. Piye to? Aku nampa job. Job apa poso lho? Alah, wis to aja sumelang. Iki tendere. Kuwi audisi nyanyi. Tender ki apa? Aduh, maksudnya ini acara, acara. Oh, acara. Acara event, event. Oh, event. Nah, kuwi. Event ini apa? Aduh, event ini saya go nganu wong wedok-wedok kae lho. Kae lipen. Wong kowe iki event kok apa ngono? Lah ora ro. Ya event iki maksudnya ini hiburan. Oh, ipen ki hiburan. Nah, dadi engko nek aku karo bojoku pas atine sedih, ya golek ipen ya, Dik, ngono. Nah, kuwi bener. Ya maksudnya aja mbok sebutke ipen, ya golek hiburan yo ngono. Oh, ipen ki hiburan. Heeh, maksudnya iki salah satu acara. Oh, acara. Cocok iki. Poso-posoan seniman ora nyambut gawe. Ora nyambut gawe. Cocok. Nah, kuwi aku wis nampa tendere, anggarane kuwi 50 juta. 50 juta. Heeh. Tenan wae. Lho piye ta wis ta percaya aku.
Kena lho kan. Ya ngene pancen ten apa kuwi? Job kuwi dadi aku tak golek utangan motor. Lho, kena dadi no. Dadi. Tenan yo. Iya, kuwi. Apa acarane apa? Lah ya kuwi audisi nyanyi. Audisi nyanyi. Wis ora usah sumelak kok pokoke awake dhewe budal wong telu. Nah, kuwi engko digo biaya akomodasi. Piro to piro tendemu piro? Lho, anggarane 50 juta kok. 50 juta. Piye to kowe? Kuwi duit kabeh. Lho, ya iya to, kowe iki apa ya detek-tokan. Oke lho, 50 juta. Kuwi akomodasi kuwi 20 juta, awake dhewe wong telu kok ngejak bolo barang. Akomodasi 20 juta. Lah piye acarane ning ndi? Ning Kalimantan. Lho, waduh men, yo ado. Kuwi acara ngibur ning kono-kono. Iya, kuwi iki piye to? Kuwi numpak pesawat kuwi akomodasine 20 juta. Larang men to. Yo larang eksekutif wong telu kok kuwi iki piye to? 20 juta kuwi oke lho. Yo oke kodhe. Lha yo nunut-nunut kapal apa gandul truk ngono ae. Wah, gandul truk untumu suwek ngono. Kene Kalimantan gadol trek treke teko kono wonge keri ngawure 20 juta akeh yo akeh kuwi digo akomodasi 20 juta 20 juta isih pira sik 20 sik 20 kuwi engko digo penginapan hotel karo konsumsi kuwi 15 juta wong telu. Wow. Aku karo kowe yo yo karo bolo barang 15 juta hooh mbok golek losmen sing 750 wae lah wong kowe tempat istirahat sing kira-kira eksekutif. Kuwi ning awak marake penak. Dadi ora kesel. Ngono lho. Lah ning 15 juta lho. Ya ora apa-apa to. Aku tak turune lek kowe bareng. Kok iso turu gone lekmu iki lho. Lah 15 juta cah 3 cah 5 juta. Sing bayar kowe apa aku? Oh iya. Nah. Nggih Pak Dik. Kira 15 juta isih pira? 40 isih 10. Isih 10 to. Lah engko nggo P3K kuwi 6 juta. P3K aku ya butuh. Oh, dia kesehatan. Alah. Piro? 6 juta. Lah mbok ya ora semono 500 wae mbok tokke Amazon kuwi nggo glocok wis panas kabeh. Sik to. Amazon ki apa? Kuwi lho sing dibuka urit-urit panane kerokan dipeceti ben awake anget kuwi. Ya bang bayi. Remason. Hah? Ha. Kuwi Remason kok Amazon. Lah 6 juta kuwi kanggo tuku apa? Lho sing jenenge P3K kuwi kudu lengkap. 6 juta kuwi iki sak dostere ngawurmu. Oh sak doktere? Lho iya, ora nggur sekedar pengobatane tok. 6 juta. Berarti mau isih pira? 15 30. Karo 6 juta. Heeh. 46 juta. Ah isih pira? 4 juta. Isih 4 juta kuwi engko nggo tuku bangsane peniti do bundel kuwi ya sekitar 2,5. Ora, Mas. Peniti kok 2,5 juta nggo nyantet kowe apa piye? Ya maksude digo jagani lho, nek kostume awake dhewe kuwi ora ketok perfect. Lah nek peniti gampangane. Nuwun sewu, peniti 2,5 juta pirang montor, Bu? Iki kok senengane maido lho. Lah kok peniti 2,5 juta, ya Allah. Ya apa-apa to. Isih pira? 40. 2,5. Ya iya. Karek 500. Karek 500. Kuwi engko nggo tuku rokok 400.000 wong telu. Eh, engko sik to, Mas. Piye? Rokok 400.000 wong telu. Heeh. Kuwi cangkeme ora kobong, Mas. Sik to. Kuwi iki kok maido ae to. Awake dhewe iki ning kono iki ya butuh. Lah rokok iki sak bungkus mung 20.000 nganti gedhe-gedhene 20 kok 400. Lah yen ning kono pirang-pirang dina pra ya butuh kang iki kok. Nek ora piye umpama rokok tok 400 berarti mau 49 karek 100, Mas. Karek 100. Ya. Nah, karek 100 kuwi dinggo dana kenakalan kuwi 90. 90. Karek 10. Karek 10. Lah engko aku 2,5, kowe 2,5, engko bolo 2,5. Sing 2,5 engko lebokke kas. Lah, 50 jutae mung 2,500. Anggaran gedhe dal ngawurmu
umum teko Kalimantan, aku modasi selama YouTube tanggapannya 2500. Loh, uang kia jadi pikir masalah duwite, ning sing penting perkembangannya awake dhewe. Ngono, jadi gen ketok spektakuler. Lah, iki supaya ne dana anggaran kuwi mau medun. Ya. Aku kudu mororono, kudu mastekke, ya. Dildilan lah kuwi kodet medun. Lah, aku jaluk tulung awakmu kuwi ora tak gune sangu mororono. Dinggo apa menjiko pancer? Ya iya no aku kudu mororono kok. Piro? Ya 100 wae lah, ora akeh-akeh. 50 juta ya. Oh 50 juta lho, kowe iki rupaksamu. Sik, aku mau ketok duwe. Kowe kok ya ora aku godhe 100 to. Iki wis dikene tak gone sangu sik. Iki duit lanang lho ya. Alah lah. Ya kok nganggo duit lanang iki ngopo, Mas? Lah iki gambare cah lanang kok ora gambar cah wedok kok. Oh iya. Duit lanang lho ya. Iki tak nggo sangu, mengko ning kene dites sik masalah audisine. Iki tak nggo sangu rono jikok panjer sing 50 juta. Oh iya. Ora masalah. Sip. Nggih, modal 100.000 entuk 50 juta lho, ora penak. Cocok. Engko audisine lah iki. Audisi nyanyi. Nah, iki neng lomba nyanyi sing ngantek gawe panitiane nangis. Nangis sik to. Mosok lomba nyanyi kok gawe panitia nangis piye? Lah iki jarene hadiah 50 juta lho. Aku jurine wis sing nyanyi. Lho, wis sing nyanyi. Oh, aku peserta. Lah iya mesti melu aku. Iki lagu yo semu dangdut-dangdut kekinian karo dangdut-dangdut klasik, klasik, dangdut klasik. Oh iya. Saya kayak gune Bang Haji Rumah Irama. Oh apal aku. Terus gune Maggie Z. Maggie Z. Nah, apal aku. Yes. Iya apal. Siti. Siti. Nah saya kita tak kei nomor undian. Wah iya. Nah Skelep. Nomor undian kago kagulo. Ya. 303. Aku. Terus. Kosek. Undian ini mbok aja sing marahi gawe perkara. Kok gawe perkara piye to? 303 kuwi pasal perjudian lho. KUHP lho kuwi kena perkara lho kowe. Sik to kok teko pasal ki lho napa? Lho, lah nomor undiane pira? 303. Pasal KUHP Kitab Undang-Undang Hukum Pidana 303 kuwi perjudian, blok. Lho. Ya dheweke ngerti wong tau kecekel kok. Maksudte ngene lho. Masalah nomor kuwi ora sambuk perkara ke sing penting kowe ora nglakoni. Ya le ora nglakoni ya kuwi angka sial le 303. Lah kan ya wis nek kowe pilih nomor pira? Ya sing rada kepenak ngono lho. Dua digit umpamane. Dua digit ya 25 wis. Nah, kuwi cocok aku. Nah, 25 ki wedhus, tesene engko 48. Kuwi iki apa lawu togel ae to. Alah wong padha 303 ne tau kecekel kok ya. Nomere? Aku nomor piro? Khusus awakmu tak kei nomor undian 378. Gah! Lho kok wegah? Kuwi pasal meneh penipuan. Wah! Mbok yo golek sing apik. Wong kok wong gari manut kok iso manut piye ngerti-ngerti cekel gah no. Iki ki nomor undian ya, Del. Sing melu wong cah loro iki nomere 300. Ya kocape kan etok-etoke akeh. Oke. Oh yo. Kau misal awakmu menampilkan lagu sing abjar. Oh. Ya coba. Ora kae sik. Duh. Awakmu sik. Aku lagu. Hooh. Oh. Abjar. Abjar. Oke. Oh. Aku sebagai juri ya tok. Dan sik no. Sip. Lagu abjar iki mesti wow. Gayeng. Wis mesti gayeng. Dadi ketok spektakuler. Yo bener. Disebutkan peserta nomor lagu ngono sebutke sik. Inilah peserta nomor urut 3, 7, 8. Silakan. Dengan lagu-lagu ambiar. Weh, kok sik tok. Sing sabar. Sabar. Lah kok ngopo iki? Lah jar kowe iki ngopo? Jari lagune ambiar. Lah iki pecah tenan lho. Aduh, pokok kocok. Kurang ambiar. Kurang ambiar. Heh. Maksudnya abiar, maksudnya lagu abiar ki lagune Suwardi dan Kempot. Oh. Orang kok abiar kowe bantingnya abrak ngene iki. Kowe mau muni ora muni lagune Adi di Kempot iki?
kan muni lagu ambiar ngono to iki. Lha iki ora yo ambiar. Hei. Dipaleni. Sabar to. Saojo tok kepro tenan iki. Iki gone Tami ngapure. Iki ndembeno sisa kok. Karpe lagu ni Mas Rizikam. Lah ngono lho karpe. Muni yo panitia ora jelas. Yo jelas to. Karep-karep kuwi kuwi ngono lho. Lah nek muni ngono ya aku mau wis persiapan ke omah. Lah yo Dang kene. Dul malah nek di oh, salah saya nih. Sebutkan Seno. Ya, inilah penampil kita dengan nomor urut 378 dengan lagu Tatu. Dengan lagu apa? Tatu. Dengan lagu Tatu. Grah grah. Napa? Wong kok nek ngomong kok sak penake tok to. Bagusnya kaya ngene kok Tatu. Lagu. Mas. Maksudnya lagu Tatu kuwi. Tatu kuwi iki judul ora kok awakmu sing tatu. Oh ngono to. Ngono. Matur nuwun. Penyanyi kok. Inilah penampil kita dengan nomor urut 378. Nadane sepira, Mas? Weh, nadane. Terima mundur timbang lara boya aku anjel bisa mereka yang tak ada nimbuh loh tapi ya Thomas kok lagu judulnya Tatu kok iso terima mundur loh iki karo penjiwaan bensin nonton udah mesake terus mbalangi rokok ngono. Nadian kowe ilang, Nadian kowe ilang. Lah ya kuwi bisa tak sawang tatu. Tak sawang tatu piye to iki? Pedo apa lagune ora to? Lah piye? Aku isih ngarang lho. Oh lah iya. Ya coba lho yo Dang. Loro atiku. Alah tekan ngendi meneh kok kuwi. Piye to saiki? Nadian kowe ilang. Nadian kowe ngilang nah. Celing rait cotak sawang raketok lah kok lagu ku mbok terjemahke lah jare ora ke ora iso disawang ora ngono kuwi saire pancen ngono lah iya saire kono Nadian kowe ilang rapi sotak sawang nanging neng ati tansah kelingan. Nah, masuk iki masuk wingi sego gudeg mung tak bayar lho. Lho ya mbok gak lali kok iki lagi kelingan aku. Dadi iki mau penerangan utang-utangan. Iki sair dak yo. Manis janji, yeah. Janjimu kuwi, yeah. Sarone mandek. Mau kita lagi. Nadian aku loro, yeah. Ning se iso nonggo. Satu, apa kowe iki jane bok-bok no papi neng sih kuat nyonggo kok neng sih nonggo iki kok kuat nyonggo ora kok nonggo lah aku ki loro dikeroki tanggaku ki oh kan iya nonggo iya masa dikeroki songgo ne kuwi ora mesti nyanyi aku do demo piye kuwi wah angel terus piye mong lali ambo rusak ae lek aduh wis kowe aduh wis salane nek ora wis Ben kene sing nyanyi lagu klasik. Oh, lagu dangdut lawas. Nah, lawas. Delik sik panggil. Ya. Berikutnya akan kita tampilkan audisi berikutnya dengan nomor 25. 25. Wes sing teko cong culi.
kok cocok ya kok ngene lho ya kuwi sing jenenge penampilan karakter ya penampilan ya sing becik wong nonton ben tersita perhatiane lah kok metu oke berikutnya kita tampilkan peserta audisi dengan nomor 25. Ternyata aduh pesertane kena ambeyen. Piye to ki? Kok tekan ambeyen piye to? Lah kok mlaku ngene iki. Lho lho ya kan gagah kaya aku mau lho. Monggo. Peserta 25. Wah. Sajae gento iki. Aku ki melu audisi kok gendro piye. Ayo dang nyanyi kene. Ayo panitiane wedi. Saya akan bawakan sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama yang iya. Berjudul Gelandangan. Oh, oh cocok tampilane kok kere ya. Cocok sing jenenge gelandangan ki kere. Iya. Makane ya cocok kere kok lemu ya. Aja-aja ki engko anu. Loro gembur ka apa jenenge? Sik to. Loro kok. Mas nyileh kendangmu tak ngeprok tah loro, Mas. Mbok ora nesu lek. Iki ki ming lagu kok. Iya, kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Golek nang mangkok kok. Ya, cocok sik. Tinggo apa? Gua adah kuwi mau lho. Apa? Lah sing kutah kuwi mau apa? Air mata. Lah iya, terbangane. Iki sair. Oh, sair kok ora sida kok. Kok malah diperes ndas kuwi. Lumayan nggo tambah gerok. Langsung refren ya. Refren. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku totok. Wah, kere. Wah, lah kok utis. Kere kowe. Lah kok bekase wong mbok pangan gilane ora jijik. Weh, ngono kok kanca. Iki ki mung syair ya. Aku ki mung membawakan lagu. Liane. Apa gladangan? Sing rada kondang ngono lho. Album dari Maggie Set, Termiskin di Dunia. Piye coba? Langsung refren. Langsung, iya, langsung refren. Audisi dunia ya, aku. Hajae 2,5 ngerti ra? Ayo, Dek. Jangankan gedung kubuk pun aku tak punya. Ayo, aku melu marah tuamu, aku roh. Cerita sini, malu. Ini gak ditutup esek kok, pala bu. Oh iya, ini lagu. Oke, gelek. Jangankan gedung kubuk pun aku tak punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Wah, ya bener, ya kere deh. Bener nek kere iki. Ha kere mung duit ora gablek kok. Ora gablek mung gene wis turu coba turu termasuk Mas paringi. Ngono. Iki ki syair lagu. Syair lagu. Lah ganti liyane sing banyak. Ya, sing karo diringi. Karo diringi. Maryane nang ra iki. Ndi? Alah enek si sapa? Riko. Sawan Kamahina. Ni ne no no ni neng no. Dikaro garnisun Pawari garnisun. Oh. Eneng India digaruk garnisun. Ora kok iso garuk garnisun. Pawane garnisun. Saur. Saur. Bapak Ibu, sahur. Sahur kok sahur, sahur. Kosone iki jek sesuk kuwi. Lah timbange garuk garnisun.
Apa ini lagu ugar-ugar nesun? Pawanakari sur. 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 Tak kampleng dong ego. Sesopo saya. Jiarare cumeresi. Jasi ban mana cemo. Wan. Asik. Hei. Ha. Ha. Sawane kamahina, mawane karisor, ciarane cumeresi, jasiban maracemo. Sawane kamahina, mawane karisor, ciarane cumeresi, jasiban maracemo. Ramai kasepai cihe parawai cina kahe tunje kai di sehara oh ramai kasepai cihe parawai cina kahe tunje kai sehara nadi mika tumhari nadi mika tindua jiarari jumere si jasi bana mana cemo sawan mika mahina tawana karisor jiarari jumere si jasi bana mana cemo. Tindak pundi, Mbak Ayu, pada tindak pundi. Kadri karet, tindak wayu ranu papati. Dewean, opo urawati. Lintang mantul, minggula purun ngantani. Aklarasan, nangiasan. Alah.